solusine mung siji. Piye, Ren? Tinggalan lo, Galinowi. Ya terus. Aku kan yo nganggur totol. Walah, Ren, Ren. Wis upami ora memper. Omonganmu senengane kok oper. Bener yo kowe iki. Isi di kode kemecer, kowe manuk kacer. Manuk kacer saya keregani larang pol. Panggah beres, wis mbah, jelas nang bosku mbah.
besitok sak jam sewane kan 50.000 ton ju. Lagi mengoleh 5 jam, berarti 250.000 nak ping telu, totale 750.000. Thank you.
masa aku lem sentimen lah. Pisan. Karwane mataku ben picek.